mau bendane mangke yen bendane kersa jeneng Pradini mangke Pak Dukuh badhe nyawel. Nah, mula iki ditagih janjine aja nganti lali karo janjine. Heeh. Mergo iki dilalah ya kadang sepuh sing asline kuwi lenggah ana sak mburi kelurahan Banaran panjenengane iki Sabdo Langit utawa nek ora karo Mas Moksan, kuwi saiki lenggahne ngampilan kono iki ya mesake lagut lali janjine ya bareng transfer karo aku upama iki mengko Pak Dukuh lali janjine karo Yuprat engko sing nyawer aku mergo aku ya wis transfer saka panjenengane iki Sabdo Langit ya Yuprat dhewe rasa dikandani rasa wong sing dikersake Yuprat ben dhewe sepoti nganggo kok sepoti nganggo Bali dikok ketok Yupras joget kaya Bali ben kaya bocah TK. Yo dadi kaya joget kuku kae lho sing total lho. Yo buka ketok. Karo Mbak Adi ya kurang ajar kok joget tari kupu-kupu. Wis ben ora ngene iki aku ora wani garap e. Iki boten apa. Lewati garap nek do ngene iki ya. Iki aku sing duga-duga nek garap iki pras. Ora apa-apa jane kok garap sak. Tenan kok piye? Ora apa-apa lah malah. Maksudnya ning garap nganggo omongan ora garap sing piye-piye lho. Oh, pepete piye-piye? Yo aja ngaji. Wong yo tenan wis tak anggap banyu wis kowe kok. Nagih janjine Pak Dukuh mau. Bareng mau foto kajian mengko nek pas dhewe seneng tak sawer. Nggih Pak Dukuh, iki Bahar. Janji itu adalah hutang. Sing penting nembang dhisik. Nembang dhisik. Iya iki gandeng aja nganti lali janjine dadi lakon lali janjine. Wong dasare iku aku lek WA saka Kakang iki Sabdo Langit ya kemarin transfer 300.000 ayo mesake beras iki. Maksudnya transfer iki liwat aku kemudian yo tak tepak bagi. Iki oleh aku oleh saka Pak Har. Untuk jenenge anak soleh kami. Iya. Soleh. Tetap dibawani lho. Oh nggih. Bawani apa iki? Bawane bawa Aswaradana lali janjine anggitanku dhewe. Ha iki sudan-sudan sukses sing padha nganggo. Ya, kaya apa? Sulinge wis dadi durung mergo iki ditagih karo panjenengane Pak Har sulinge kudu muni. Mbok wis disolasi muni apa durung iki? Wes muni beres. Sak. Yo yuk. Dina Minggu Dina Minggu sing tak anti lho Pak Har dianti-anti karo berat. Dinemune komen sithik-sithik, sithik-sithik bae. Musuh rokok iki sithik-sithik. Ya ora mesti. Golek iyo Pak Har iki lenggah ning ndi lho? Monggo nang rumah asmanipun Pak Har.
Kula aturi kacung. Aku ora wis ana kawicaksanan dhewe. Ora wong yo benyane janji kok. Kula pun jajari terpis nggih. Ora demi apa jenenge wis ngendika. Oh, Nek ora janji ora tak omongke. Aja semaya lho Pak Her. Tiroke sing kok kuwi. Nganggo keder. Ayo nganggo keder barang kok. Wis tuwa kok keder. Sesa. Sesa netron kok. Sesa netron. Bengong barang. Ora men keder nganggo bengong barang. Iya, kula aturi. Tes. Ya. Ning lagune Bu Prastini ning joget sing total manut jam-jamane barungan karo jam-jamane drum bersama kendang. Dadi upama kendhange iki karo barungane ngejak-ngejek dengan yo njulo upamane cek dicek terang yo njulek. Sing total. Neno. Aku wis ora
Ayo ngono kuwi. Kendale ngejak kepiye kanca-kanca jaluk kepiye turuti. Tak turuti aku. Nyatane panjenengan apa wis yuswa semono tegese sak mbak iku ning nyatane ning joget ya sing luas. Oh. Jane kok egolane ya sing ampuh. Oh, jelas. Sampun. Matur nuwun sing duduk-duduk. Iya, Pak. Kawe bisa sebutane nek anggar lho nek anggar iki tepe Pak Ngaidi ae. Anten men ya, Pak. Sampeyan nambah piro? Nambah piro? Oh, Ya iki ndakne aku darane korupsi iki ning beneran saka Pak utawi Pak Kisah Dolange sing saka ngambilan asline bangaren iki ya titip kanggo Pras. Dadi matur nuwun Kisah Dolange wong benerane iki ya wisane nek terene. Mengko nek ora diaturke matur nuwun benerane ndakne mengko wing arep aku tambani karo sing kuwi ya. jane kelas aku. Ikhlas apa aku diceritain. Apa tok kae? Ayo betul berkan iki ya. Bangane tak cekel kowe. Kok terus dicekel. Ya, matur nuwun. Bisa tetep total dengan Pras yo bingung nyemangati karo anak-anake. Ya, matur nuwun Pras Dewi wis diaturke kanggo jenenge Pak Har karo panjenengane Kisah Dolange utawa Pak Musan sing lenggah ana ing ngambilan sing asline mburi kelurahan Banaran. Ya, terus kamu ini lho, tak aturke ngarep nek kene biyen kuwi nek wayangan kulinane Mbah Timbul kula sing sepuh-sepuh ya do seneng ngersake lakon dadine hiburane ya ora gedalan banget dadi lakone ya aja nganti boko iki dudu lagu penutup wae engko terus ganti lakon mergo iki ya sing mengko ganti ya ngersake lakon daku dasare lakone ya dawa ngarep mula dienggo lagu terakhir apa iki malah panjenengane ana sing apa kuwi kirim nawala apa diwaca ora iso diwaca wong kirim duit tok nggih matur sebangun ya saka panjenengane saka panjenengane Pak Suharyanto dadi Pras Dewi diparing dhewe aku diparing dhewe matur nuwun mugi-mugi berkah Pak ya terus Bapak Sisan sapa sing saka Semoyo Bebaseman dikancani saka pinggir Sleman ya terus dikancani saka Ngambah Bantul dikancani saka Bantul Piyungan ya Papat Sisan lagune apa lagune mengko nek wis padha jumeneng nang kono sepote apa gandeng Kyai Papat bendo badalan sepote badalan ngono Mas